Pinara Mas To. Kowe aja. Dilajeng lagu napa niki? Mbok pinarak mriki to, ketok kok apa perlu marani rono? Napa dereng panas? Kudune wis serak kompor, kenek mburi. Kudune wis anget ya, Mas. Lah iya, monggo. Janjane kowe nang sembah nuwun Mbak Yuni Anjani sampun katur nggih Mas To. Oke sehat Pak Dik. Apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beto ati beto lambe di April wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku tak rungokke to. Ranggeh di April lintang ngangkoso kowe tega gawe loro marang tresno yuk bareng-bareng bersama New Tlogo Asri cerah foto production. Nah, cerah foto di jantung sebenarnya. Juga Panji Mas Audio System kerja bareng Mas Tiwan. Mas Ifrit, ini tak duet kayak gini, gue nyanyi apa biasanya nyanyi ya. Neng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku ngebotke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara.
sange kang kosok kowe teko gawe loro marang tresno yuk kita goyang bareng bersama Rokok Asli Panji Mas Audio Sound System dengan acara foto di jatuh. Luar biasa, matur thank you, matur sembah nuwun Dek April. Satu tebang tentunya buat dulur-dulur semuanya. Sewu siji. Ngapuronen aku sing ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa kanthi semprene isih ana ing dodo Rino wengi ra lali tanah sadetunggo memuji marang kang kuwasa mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani endi ana anak lali marang wong tuwa
Rama iku ngapura tenaku sing ana salah lan luputku tak romansani aku duweni dosa nganti seprene isih ana ing dada rino wengi ra lali tansah tetunggo memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya endi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani endi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane. Motor thank you, motor sebanun. Dewi wani toh? Pendeka. Oh. Mungkin ada perwakilannya. Yuk boleh bareng-bareng bersama Yu logo asri juga cerah foto di jantung. Ada Panji Mas Audio Sound System. Yo. Aku rela bisa marang sliramu. Oh yeah. Pertemanan dan bisa paham. Janjimu tak penting ning jero iki supaya tansah kelingan sliramu. Yuk kita goyang yuk. Yuk pasukan yang punya pasukan baju hijau yuk. Wedo
teman-teman dan keluarga masih kumpul ya. Keluarga Mulyorejo, mana Mulyorejo? Ya teman-teman dari Risma kumpul dulu, jangan bubar dulu. Belum nyawer lagi ya kan? Yuk, dulur-dulur semuanya ngumpul di depan pelaminan karena ada pelempar bunga ya. Bunga. Oke, dulur-dulur semuanya dan tanpa terkecuali teman-teman dari kedua pengantin, juga keluarga besar dari Pak Mulyorejo, monggo tentunya ngumpul di depan pelaminan. Monggo. Ayo kumpul ke depan. Boleh seluruh keluarga, teman-teman. Iya, siapa yang tahu siapa yang single? Yuk, siapa yang berhak mendapatkan bunga? Tentunya yang masih jomblo-jomblo silakan. Nanda ikut perebutan bunga. Anggi, ayo semuanya ikut untuk memeriahkan acara siang hari ini. Tentunya masih ada beberapa menit ke depan kita ramaikan acara hari ini. Nih, Mas Ferry belum kelihatan ini, Mas Ferry ini. Oke ya, siap ya. Yuk. Satu lagi foto keluarga. Oke, foto keluarga dulu, satu lagi. Yuk semuanya boleh ikut Om Tante Pade Bude. Tanpa terkecuali, monggo dulur-dulur semuanya tanpa terkecuali persilakan untuk maju ke depan pelaminan. Tentunya akan ada sesi pelemparan bunga yang dapat nanti semoga aja yang yuk merapat ke depan panggung yuk pelaminan, ayo. Oke ya, lempar bunga ya, siap ya. Audien, are you ready? Ready. Iya, luar biasa. Luar Kedua mempelai. biasa. Risma, Ager, are you ready? Ready. Biasa, kayak tentara kita tegas. Siap Lah ya? iya toh. Hidup. Dengan hitungan 3 ya. Dengan hitungan 3 kita akan melaksanakan pelemparan bunga. Ya. Ya. Hitungan terakhir dilempar. 1, 2, Yuk, siap-siap siapa yang dapat yuk. 3. Belum ya, masih. Kasih Oke. ya lo nungguin Oke, ya. hitungan terakhir hitung mundur kayaknya Lah ya. iya, nungguin ya. Siap. Yuk. 3, 2, 1. Aduh. Siapa yang Aduh. datang? Oke bang, Waduh. naik bang. Waduh. Naik. Aduh. Aku Ya. ambil. Naik. Kena ini aku Pasangannya ini. mana pasangannya? Aku Pasangannya. kena ini. Ayo pasangannya. Mas MC. Oke. Ngapunten. Aku udah ditolak munggah ya. Aku udah ditolak munggah. Ya. Sampai Oke. Nama siapa namanya? Namanya keren banget, Barak di tentara. Barak di tentara. Kirain barak di tentara. Ini bukan tentara semua ini. Oke, pasangannya mana tadi pasangannya? Sini Neng. Siapa tadi si Pak? Siapa? Siapa namanya? Nanda, oke. Ya, nanti hadiahnya ditransfer lewat saya ya. Jadi semoga kalian lupa. Nanti ada GoPay ya. Gak tahu berapa miliar. Oke, silakan foto dulu ya, foto dulu. Hadiahnya nanti minta sama Risma ya. Nanda ya. Oke. Kira-kira mau kapan meresmikannya nih? Mas MC itu masih rahasia jauh. Masih jauh ya. Masih rahasia jauh. Aku udah siap-siap. Hah? Oke ya. Pokoknya tenang aja, nomor udah saya simpen. Oke. Foto dulu ya, terima kasih. Nanti minta nomornya ya. Rekening. Oke, terima kasih. Kembali ke Mas Keling, monggo Mas Keling. Iming-iming pasukan bundanya yang pakai baju saging hijaunya.
Ayo bareng lagi yuk. Ya. Cinta bojone dhewe. Hehe. Haha. Rindu bojone uwong. Hehe. Haha. Momo asli Indonesia. Yang merah-merah Mas Luki. Kalau aku yang merah loh yo. Dibayar hutangmu. Hehe. Apa lagi mau? Kau janjikan kau tak akan cinta, iming-iming Oke, matur thank you, matur sebar. Ayo Mas Yo kok malah duduk, gak dikancani iki iki. Ayo mbaknya yang nyanyi sampai yang joget. Bapak yang nyawer. Masih bersama Logo Asli Panji Mas Audio Cerah pada Cijantung. Cemburu
Bayang-bayang nganti kegawa mimpi iso gawe nyaman kedamaian duweni hatimu kaya lagi awak dhewe sangka rasa sliramu wong sing paling romantis ora nyangka kowe sing paling larani Cahaya. Siapa matur, thank you, matur sebangun. Wah Mbak E, ternyata ada, aku di artis sitok neh. Mbak E.
dasare tukang sone sentimen karo aku. Matur sembah nuwun nggih Mas Timan pun boten nyetrum. Kowe nyumpahi aku. Mas Pri, aku disetrumi bola bali. Lah nggih. Monggo Dik. Dari kebun ngaturaken wilujeng siang wilujeng pembagian kali-kali kalau soal kadang Kawetri Budaya campur ngari nyutra gasri tentunipun kerja bareng dengan Panji Mas Audio Sound System juga wedding organizer Pri Nada Budaya Cerah Foto Production Sewindu suwe lawase susah mung kangen sliramu
Mengke nggih Mbak Meni, mengke bibar acara, mengke pas resepsi, nek ajeng nyuwun lelagon, ajeng goyang bersama, monggo. Karena ini wedale sebentar lagi akan dipakai oleh WO kita juga dari anggota-anggota dari TNI. Solo lolo ca ca oh he iyo Keling. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasarasan kawilujengan bagya mulya tansah sumandhing wonten kalolan panjasami langkung-langkung ingkang hamengku gati nun inggih panjenenganipun Bapak Samsul Arifin dalah Ibu Sarifah. Sumambra dumateng panjenenganipun para tamu, para lenggah sedaya, para tokoh masyarakat, alim ulama, al-ustad, al-ustadzah, wonten beri
siang punika. Ngaturaken wilujeng siang, wilujeng pembagian malih kali kala sak kadang Pak Menteri Budaya New Tlaga Asri. Kaleres ingkang dipun pandhikani panjenenganipun Lek Keling ingkang mijil saking Condet Batu Ampar Kramat Jati Jakarta Timur. Wonten ing kaludangan siang punika nun inggih hanetepi dawuh panjenenganipun Bapak Samsul Arifin dalah Ibu Sarifah. Wasing paiwahan panjenenganipun Bapak Samsul Arifin dalah Ibu Hamiwoho putra Margyo Siwi hamala kamaken putra putrinipun ingkang asesilih karisma tunggal buana ingkang sampun jinatun kami kalian Bagus Pratu Angger Pratu Angger Restu Prayoga putra jalu saking panjenenganipun Bapak Abdul Wahid dalah Ibu Siti Zulaikha. Jurung pamuji mugi-mugi Sri Pinang Maning kalih anggenipun leluban wonten ing madyaning agung samangke dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi waromah. Enggal pikantuk tetenger ingkang arupa putra punapa putri ingkang soleh ugi solehah. Ugi wonten kaludangan siang punika New Tlaga Asri sinengkuyung Panjimas Audio Sound System juga Serah Foto Cijantung juga kerja bareng dengan wedding organizer yaitu Pri Nada Budaya. Juga didukung dua artis yang nanti akan memberi hiburan kepada para tamu undangan semuanya. Tentunya langsung saya perkenalkan dua sekaligus artis dari New Tlaga Asri. Semoga kula aturi jumeneng panjenenganipun Mbak Yuni Anjani juga Mbak April.
sembah nuwun duo artis dari New Telogo Asri. Monggo kita ramekan untuk lagu yang terakhir. Lagunya Ayang-Ayang, permintaan dari keluarga besar Mbah Mulyorejo. Tentunya dari kami kru yang bertugas. Ada New Telogo Asri Panji Mas Audio Sound System, juga Trafoto Winci Dantung, juga ada Prinada Budaya. Tentunya kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mohon maaf kalau banyak kesalahan, banyak kekhilafan. Tentunya dari saya cukupi sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk lagu pamungkas buat dulur-dulur semuanya. Lagu ini Ayang-Ayang. Senadyan donya ora bisa nampa, bakal tak jaga yen durung tak bisa mrengkang kuwasa. Mas Roy sing sayang dalilo aku kudu Mas musti kakek ngati dongku siji, tresno iki abadi do dewa-dewa ning asara kuwatno ati kawula anggon kula laput tresno tekan kendhan saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci. Yuk dulur-dulur semuanya yuk.
tentunya berakhir pula perjumpaan kita tentunya di siang hari ini. Jadi saya tentunya telah berhasil kerjasama dengan Pandimas Audio, celah foto, Cijantung juga Pri Nada Budaya. Tentunya matur thank you, matur sebanun, banyak kekurangan, banyak kehilafan, mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Sampai jumpa di lain waktu dan lain kesempatan. Jayalah Indonesiaku, salam budaya, salam Nusantara. Wabillahi taufiq, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun matur sebanun.